nyangking kloso iwak bawal diemplok boyo telung puluh dina nglakoni poso nang wulan Sawal nemu riyo lahir batin kula nyuwun sepura tambah kalem lho anyar numpak jaran ngombe jamu prawan apa iki prawan tempuran awake lemu sehat muni tempuran lho kok ya salah terus sing dieling-eling desa puter ae wong urip nomor 1 dolor ayo oleh Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah lan sing Jaya ayo tansah eling sak tindak laku kita ayo mituhu aja kita wong tua lanang wedok sing ngukir jiwa lan raga minangka lantaran penawujud alam dunya aja lali karo sing nomor 3 bekti karo bapak ibu guru mergo bapak ibu guru iku sing menehi ilmu uga sing menehi dalan kanggo wong mlaku sing nomor 4 eling karo tangga mergo nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga nek bena rukun rakya karo tangga mula tukar lan padu mesti gak ana kaya bengi iki tempuran nganakno sedekah kajate dulur tempuran kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno tempuran ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah amin
ngeten niki menunjukkan kerukunan. Dulur-dulur dilompokno kali Pak Kasun. Muga-muga kabeh seneng, dusune tambah barokah. Lan ugi njaluk pendonga nggih dulur, mugi-mugi Pak Kasun Pak Turino anggenipun nandang gerah enggal-enggal saras, enggal-enggal sehat. CM mimpin dusun tempuran niki tambah luar biasa. Malam hari ini campur sari modern, Budi Wijaya tampil luar biasa. Mungkin panjenengan niki ningali kok koyok ludruk. Iya, memang koyok ludruk. Tapi malam hari ini namanya campur sari modern. Pokoknya semakin ke depan Budi Wijaya berusaha akan semakin maju. Panggungnya wis anyar. Iki ana TV sakmene gedene. Niki semua kepingin majukno seni tradisi. Kula kalian kanca-kanca Budi Wijaya mboten wonten napa-napa nek mboten wonten penonton, pendukung, penggemar sing padha nyengkuyung. Saling bersatu, muga-mugi Budi Wijaya senantiasa bisa memberi sesuatu yang luar biasa untuk pendukungnya. Yuk, Cak. Diawangi koyok ngene, bojo nang omah turu ngorok menenek mule ate nggawa gak nggawa apa-apa, nggawa amplop tok mecucu koyok curut ngono. Api nek nggawa abang-abang langsung jepaplang meringis koyok garangan ngono. Alah dulur, nggih ngeten iki lho jane ludruk iki kaya ibarate tebu niku lho. Dipangan esuk ya enak, awan enak, sore enak. Apa maneh ngeten iki dipangan nyemek-nyemek luar biasa. Mengkane ndelok mantu aja ado-ado ndelok mantu ludruk. Sampeyan susah dikidungi, utange akeh dikidungi. Enak sing ngedung. Sing ngatur blojo iki. Aduh. Yuk. Sukun nek nggawa bedhug aja disuwun. Pegawe negeri nek tuwek oleh pensiun. Seniman ludruk nek tuwek dadi dukun. Dadi dukun iku gak gampang, kudu ngurangi turulan mangan. Disuguhi sego jarene iku pantangan, bareng dituki lontong telunge bordoyan. Beda maneh karo lontong kuwi iki gak nganggo sangan tapi rupane legi. Karo bojoku ngalor ngidul diketemi, jarene bojoku mas lontongmu nomor 1. Lontongku gak dibungkus godhong, karo bojoku ngalor ngidul dipondhong. Ngetan ngulon didodo-dodone wong, bareng digawa mulih pucuke rada bengkong. Basi bengkong lontongku tetep enak, gak nganggo jangan digadho tetep enak. Petuk rondo tuwek lontongku rada jinak, bareng petuk prawan ayu sirahe ndangak-ndangak. Namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kares. Ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe.
Wijaya, bintang tamu kebanggaan arek masa kini, Wanto Sitor. Ono. Budi Wijaya iki bro. Lah yo nang kene ya. Ya apa iki? Selamat malam, Murah. Asik kita koyak lagi mau. Mangan tempe rasane koyak mangan lausane. Sajen sakane. Sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Sama cucu tresnaku ro kowe. Ra bakal tahu bunga rasane okan lagi karo. Tak berjuangke tekan jalur malangku. Asik Mas Raso. Lelu wis siji-sijine aku bangga karo kowe. Kalau anane wis aku ra bakal mlebu. Kowe ojo sumelang. Tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo Budi Wijaya, kowe jan istimewa. Tempuran luar biasa. Tempuran luar biasa. Yo. Asik Mas Raso. Iya. Pedut tau leres Mas. Mangan tempe rasane koyo mangan lausane. Jan sakarane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra sama cucu tresnaku ro kowe. Tak bakal tak maju. Rasane okan lagi gandrung. Tak berjuangke tekan jalur malangku. Ayo Mas. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem opo arane wis tak ora bakal mlebu. Kowe ojo sumelang. Tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo Budi Wijaya, kowe jan istimewa. Istimewa. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem opo arane Bakal milik. kowe ojo sumelang. Tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo Budi Wijaya, kowe jan istimewa. Ibarat koyo Budi Wijaya, kowe jan istimewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, luar biasa Mas Raso. Sangat luar biasa. Asli istimewa, mangan gorengan entek siji. Cakep. Warga Tempuran tadonganokake rejeki. Mangan gorengan kok kecemplung sumur. Cakep. Warga Tempuran muga kabeh panjang umur.
omah. Ngombe gorengan. Kok ngombe gorengane gawe untumu ngono. Sakarepku cocok-cocokku dhewe kok. Ya. Mangan gorengan. Ngombene es nanas. Cakep. Warga tempuran kabeh nek duwe utang tak dongano ndang lunas. Amin. Omah. Iya. Mangan gorengan kok dicolong Cak Makun. Cakep. Moga-moga kabeh warga tempuran kabeh rukun. Allahumma. Amin. Allahumma. Sareng-sareng Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Mangan gorengan ketiban ondo. Cakep. Ya Allah. Main nang temuran bengi iki muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Koyok ganteng. Kok koyok ganteng-ganteng kok kon. Aku ta. Lha kon gak ero ta. Takok Pak Lurah Mulyar. Pak Lurah. Pak Kades si anu sik. Pak Kades sik buwetas kok. Ya luar biasa perpaduan kolaborasi antara Muspika karo apa iki jenenge perangkat desa. Pak Polsek ya wis rawuh. Polsek rawuh. Pak apa Babinsa Pak Ramil ya wis rawuh. Kabeh iki wujud kerukunan yang luar biasa antara atas dengan bawah. Padha karo Pak Kades nang sing bawane ning warga-wargae sangat mencintai. Contone so. Lho, dikekno mau apik ngene iki lho. Wah mau apik so. Yo. Iki digawe kos-kosan tak gawe lokalisasi so. Koperasi Merah Putih ya. Oh, digawe koperasi. Heeh. Nggonane durung dibangun, Dlon. Pak Lurah luar biasa. Sing liyane durung dadi Pak Lurah wis srit dadi. Istimewa so. Istimewa. Desaku kon tak kandhani. Apa? Masalah petang wulan gak mari-mari. Desamu. Iya gawe koperasi ngene iki. Koperasi Merah Putih. Merah Putih ngene iki nek gak desa puter, nek gak lurahe jenenge Pak Mulyar, gak ngarep-mari so. Iya aku. Iya. Oh. Luar biasa Pak Lurah ngene. Mula kek ana hadiah. Hadiahe. Yo pangalombono. Kaya desane desa apa? Desae desa puter. Puter. Puter PUPTER. Apa? PUPTER. Artine desa puter ngerti? Artine PUPTER. Ya. Artine puter. Kepanjangane Puter. maksudnya iki jarwa dosoke apa? Jarwa dosoke. Heeh. Ana so. Apa? Puter. Puter. Pundake desa iki ya iku nanggone Pak Lurah Miliar. Mulyar. Mulyar mbok ganti miliar. Iya, dadi warga kene iki nurut apa karo perintahe Pak Lurah. Mergo Pak Lurah iku kena dadi panutan desa kene. Ngono ya. Iya. Puter iku ngono. Dadi sing nampuk kepemimpinan kene iki ya Pak Mulyar iki. Pak Mulyar iki. Direwangi soro kaya apa, sing penting semua untuk warga. Iya. Iya. Kok pinter kon. Kok sik ta? Wong iki lho jek ngitung. Puter. Terima kasih Pak Lurah Mulyar. Iya. Soale bengi iki awak dhewe kru Budi Wijaya ditekakno nang gone desa Puter. Khusus nang dusun Tempuran. Aku keliru-keliru. Soale Pak Mulyar iki koncone Bapak Didik Purwanto Gondol juragane awak dhewe nggih Pak nggih. Mangkane ben tau nanggap ludruk Pak. Suwun nggih Pak. Sampeyan ngene-ngene tok ae. Playumu nang kono tok. Kuno ndi sih? Kok iso? Terima kasih lho, Pak. Seniman niku gak oleh mikir ngono. Diapa-apano seniman niku tetep abot dulur. Abot. Iya. Kok dikongkon milih antara dulur karo duit? Milih apa? Aku. Iya. Aku mau jawab so. Apa? Tak takokno wong dulurku kabeh sak tempuran. Dulur-dulur. Sampeyan nek duwe ambek dulur milih ndi? Duwe ambek dulur milih ndi? Betul sekali. Mo. Sampeyan tak kandhani kabeh dulur. Aja gopo golek dulur. Sing apa iku nek arani empo karo
sing akas golek dhuwit, Iya. sing pinter golek rejeki. Heeh. Nek sampean sugih, alah kuwabe ngakoni dulur. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nek sampean kere, halah. Kon loro tipes lho gak sing nyambangi. Curhat. Iku ngono awakmu dhewe. Iya. Coba nek awakmu kabeh iki sugih so tak kandhani. Iya. Nek sampean padha sugih, lara masuk angin, tanggamu padha gembruduk nyambangi. Iki kere iki. Gak ngono, mangkane iku sing arep dirubah karo Pak Mulyar. Mangkane Pak Mulyar iku menginginkan warga iki jangan pandang bulu. sesuai dengan jenenge so. Iya. Mulyar. Lho, ono artine ta? Lho, artine so luar biasa. Kon hati-hati lho tak elingno, Pak Mulyar iki sekolahe dhuwur. Siapa? Apane wonge disiplin. Kon salah ngomong titik, Pak polisi wis siap nang mburi lho. Halah, Pak Mulyar iki ambek aku kanca CS kentel. Lah wong TK biyen yo gak bareng ambek aku. Lah yo gak bareng. Lah iya sapa ngarep bareng? Kentel iku lho, Pak Mulyar. Mulyar. Apa artine Pak Mulyar? Mulyar. M U L Y A R. Mulyar. Sik. Pak Lurah, siap-siap mriku wonten botol nggih, Pak. Mesli titik dagelan bres sampun. Aja Pak, sakno anakku sik cilik-cilik, Pak. Oh, wong ngene-ngene. Siap to, tak siapno. Ya, ayo. Nek apik jelas iku kok celorot ono isan. Ate kon meleset titik bres ngono ae. Mulyar M. Menerima Segala usulan dari rakyat, gak peduli opo wae iku, ya iku Mulyar, tepuk tangan. Berarti sosok pimpinan sing siap dikritik. Siap dikritik. Luar biasa. Soalnya kepengin desane maju, makanya beliau kepengin selalu dikritik. Iya, sebab padha karo pemain bola. Iya. Pemain bola iku sing ngerti elek apike pemain iku penonton. Pemainnya nggak kerasa. Lah. Cara warga ngelingno Pak Mulyar iku wis bener. Makanya Pak Mulyar selalu menerima opoe aduane rakyate. Nggih napa nggih? Tepuk tangan buat Pak Mulyar. Luar biasa warga kene kan ngene. Oleh piro iki engko? Aja dipikir. Ya. Aku gak mikir ngono iku. Untuk rakyat, dari rakyat, demi rakyat, semua untuk rakyat. Termasuk uripe di nomor 2 kan. Nomor Sing 2. penting rakyate makmur. Sing penting rakyate makmur, uripe sejahtera, gak no sing utangan, gak no sing kaliren. Ya iku Pak Mulyar. Iya, sampai APBDes iku dientekno digawe nalangi Koperasi Merah Putih. Ya, makane sene iku kuwabe ngomong, "Pak, kok gak ada pembangunan?" Pak Mulyar langsung membuktikan. Iki lho, gak no pembangunan, tapi digawe koperasi desa. Koperasi Merah Putih. Merah Putih. Luar biasa. BUMDes yo maju. Iya maju. Sembarangnya maju ning Karang Tarune yo maju. Ki luar biasa. So, MU apa? Sik tah. Apa? Ambekanku sampai entek Pak Mulyar gitu gak mari-mari. L. Ayo, dorong. Luar biasa. Dalam membentuk desa tempuran. Ya, dusun. Desa Puter. khususnya tempuran dan sekitarnya. Iya. Beliau tidak pernah memandang bulu. Bulu apa sih didelok? Bulu kucing. Maksudnya gak tebang pele. Maksudnya tidak tebang pilih. Heeh, Kuwabe rakyat iki dipadakno. Biasanya kan kon ngerti. Apa? Ana rondo nek gak dulure gak dikai sembako. Ya. Ana wong gak duwe nek gak dulure gak dikai sembako. Tempuran nggih ngoten. Boten, aku yakin boten. Soalnya duwe pemimpin sing jujur dan terbaik. Luar biasa. Asmane sapa mau? Mulyar. Wah. Suwene gak rene so. Suwe. Si L dorong sik kari akeh iki. Ye. Si aku tambakan dulu. Ye. Yo iki wonge mulai raga-raga so. Yang diutamakan kepentingan rakyat daripada dirinya sendiri dan keluarga. Lah. Napa?
Sapa? Masalah. Pak, pun koyo ngoten ta, Pak? Kula ngeten iki wisin sumpah. Pala lambemu. Ate izin. Wah iku mono palu rek mang delok olehmu jawab iki bener. Gak ngono so. Apa? Olehku iki isin iku ya apa? Isin apa? Koncone awak dhewe ana papat ya, Pak. Gorong sapa iku? Sapa kanca dhewe iku? Wono Pak Taji. Taji, Ono gorong Mami. Mami Okta. Engko sampean kae ya, Pak. Ngene gak sampean kae, Pak. Jaluk mantuk. Masalah 200 sing didomong papat. Mane mari ye Apa sih? Apa terus sih? Sakarepku. tutukno ye a Anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Pak Mulyar sehingga beliau mampu menyumbangsikan kepada warganya, memberikan sepenuh hati seluruh hidupnya untuk warga. Iku nek gak ana perane Gusti aku gak mungkin. Iki wujud tresnane Gusti marang Pak Mulyar. Mula didongakno muga-muga Pak Mulyar iki panjang yuswa. Sehat selalu. Amin. Mbek nek nyalokno aja lali dicoblos malih nggih. Nggih. Dicoblos malih nggih. Ngene iki gak ditambahi kebacut. Tambah terus ae. Terakhir saiki. Apa? R. Ya. Ridho dari istrinya yang menjadikan beliau menjadi seperti ini. Dialah sosok yang dermawan. Siapa lagi kalau bukan Pak Mulyar? Tepuk tangan. Kon tak kandhani. Ya, Pak. Menemben iku mungkane. Dagelan nek mati iku sing diajar dhisik iku cangkeme ta. Lah apa? Iso ae gawe wong iku lho. Mangkane aku saiki ku Apa? cidek mudin, cidek ustad. Apa? Ben mati meneh cocotku gak diajar. Ngandol kiai. Ya, iki gawene apa? Gawene nang kene iki sedekah dosun. Sedekah bumi. Nyelameti desa tempuran dusun. Muga-muga kuwabe rezeki panjang umur. Amin. Sehat selalu. Tandurane panennya berhasil. Semua program-program yang dibuat BUMDes bisa berhasil semuanya. Amin. Apa maneh iki Koperasi Merah Putih ada di sini akan semakin meningkatkan pendapatan masyarakat. Perekonomian semakin luar biasa. Ya toh? Tawasno wong kene iki wayu-wayu iso. Apa? Nanti wargae kene mang rek. Mulai kantuk. Ana sing wayu-wayu aku mangro nang kene ya Allah, ya Allah. Kabeh jilbaban. Dicocokno penganggone. Aku teko duk to kene. Aku nguasno arep wedok kene so. Apa? Langsung terpesona kon. Kok terpesona? Aku eling-elinge makku biyen. Oh, makmu tahu weling awakmu. Tahu masalah apa? Masalah golek jodoh. Oh, nek ndolek bojo dituturi makmu. Dituturi makku. Makmu nuturi awakmu ya apa? Sadurunge makku mati. Ya. Ngomong ngene. Ya apa? Wanto. Iya. Anakku sing ganteng blak-blakem. Besok nak. Iya. Awakmu nang golek bojo. Aja lali. Wasno alise sing ketel. Wulune alis sing ketel. Alise sing ketel. Werdine apa? Werdine muga wong nek alise ketel iku so jare makku iku setia. Gak gampang selingkuh. Kayak bojomu. Kayak bojoku alise tipis. Kata tuh wong ya bener kan. Dadi nek alise ketel iku minangka gambaran wong wedok sing setia. Gak gampang menggok-menggok. Iya. Mari ngono diomongi maneh. Ya apa? Tapi aja lali le. Iya. Geloken tangane. Tangane apa? Aku ngene, apa omak tangane? Geloken tangane nak. Nek tangane ulune ketel, ya iku pilih dadi bojomu. Apa omak? Iya. Ngene jare makku, ya iku le. Pinter masak, rajin, areke ya semangat, pinter neladeni bojo, nyambel sak nyambel mesti ya mesti enak. Oh, nek wulune akeh nang tangan. Terus ngene makku, tapi siji pesene mak nak. Dia pesen maneh makmu? Apa mak? Ngene le, nek wong wedok sikile akeh ulune aja dirabi. Apa to? Aku ngene, apa mak?
Heeh. Kon ro jare makku. Apa? Aja dirabi, sumpah nek aja dirabi. Kok nek wulune go sikil akeh, Aja dirabi. mergane Banci. ya gak wulu. Mosok banci ya teko wulune tok. Jare makku ngono e. Oh. Mangkane aku nek gelare arek wedok saiki ulune ketel so. Ndolek sing wulune ketel. Heeh. Ane wong wedok sing irunge wulune ketel ngene kaya apa? Nek wong wedok ulune ketel, gak oleh dirabi. Lah mergane. Darmanto. Kon niku ndolek bojo iku aja ndelok rupa. Sing penting vitamin teko rek. Sayang. Ya iki jenenge 4 sehat 5 sempurna. Kurun demek awas tangane kon kepengin saya. Sumpah kon kecore ini, kepengin. Sumpah yo. Sayang, sampean mang digeleki Pak Lurah Mulyar. Pak Lurah Mulyar. Ngene jare. Jare piye? Toh pacarmu sing jenenge iku nandi. Oh enggak ta Pak Lurah. Kenapa Pak? Ndi wonge sing ndi? Iku wonge kasan klambi putih. Enggak ta Pak jenengan madosi kula napa Pak? Ngene jare aja ngomong-ngomong to. Piye? Lah napa Pak? Engko nek mule kate tak sangoni bensin ngono. Kok sangu bensin ya mentahe. Enggak ta Pak? Mentahe. Enggak pun disakniki Pak. Kula rantos kula pun mboten gak usah wis saiki yo. Heh. Saiki lho Pak wis gak usah ngenteni kok biaran Pak. Saiki jede. Ya lha sok jogo-jogo ta sayang. Aja. Engko buyaran iku lali. Toh, Mboten usah ngenteni. toh. Apa sih? Iku apamu? Iki sayangku. Lah sayangku iki ambek Pak Lurah Mulyar iki sangat dekat. Wah, iki nek mbok pek bojo cocok iki to. Cocok e. Sih, ngedepo nang Pak Miliar, ngedepo. Loh, kalau lah, kan. Parane to. Aku takut tunggale ngono lho Mas. Toh, Oh, pilihanmu nek iki bener to. Iki bener. Ngedepono sih. Sik mengira. Lho, ya iki to, iki prabine iki to. apa? Cocok to, kon tak kandhani. Apa so? Lho omahku ngono wak ngaderi ku sapine lak ya bokongane apik ngono to. Manaan to. Wis rabine arek iki to. Iki ngono wong so. Lho, Pacarku tersayang kok membuatnya sapi. iki pacarmu. Pacarku. Masalah to. Cak, Apa? ojo salah tompo. Iya. Pendapatnya Cak Ros iku ojo salah tompo. Heeh. Ngerti? Justru bokong sing ngene iki lho enak sadelane. Iya to, Kak? Masalah to. Iya to, Kak? Iso kaya ada ya buat lamuk. So, sing gak kepengin iku aku kandhani. Kon tak takon. Apa? Kon ndolek pacar kaya ngene iki nang ndi to? Aku ta? Iya. Alah. Gak gelek nandi aku. Temen ah. Moro dhewe wong aku ganteng sak dunia jagat Tamet, ayo ana dagang ngamuk to, mantu. Aku heran wong kon ya potonganmu kaya tikus katuken ngono ya. Ndolek bojo, ndolek pacar kok sok bening ngene to. Tikus katun matamu ngono. Delok ta. Arek iki lho, saking beninge. Cara-cara sampean Condro ya, sampean Condro. Aku mlaku bareng sama Karuan. Condro. Oh iya, mlaku. Para rawuh. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang minulya. Menika wonten pinang manten kakung kan pinang manten putri. Ingkang putrian Cinandra kadya Betari Komoratih. Pinang manten kakung yen Cinandra kados kethek anyang-anyangen. So, aku kancamu kok mulane kaya kethek anyang-anyangen. Gak kon ganteng. Lho ya ganteng. Saking gantengmu sampe iso milih kaya ngene iki lho to. Pisan kas. Toh, delok ta. Liyane. Delon apa? Gini. Apa piye? Pak. Piye? Ngene lho. Oh, keliru. Iki lho. Iki saking beninge to tak delok tiket mang. Ambakane lho ketok teko gulune to. Lho. Saking bendinge ya. Lho, sok ngip. Masalah. Pak Lho. Lurah, sampe bendinge Pak Lurah. Ambekane ketok ngip. Iki munggo ngombe janggelan ngono ya apa to? Lho, seumpama
ngombe janggelan so. Saking beninge so ketok janggelane. Ngene nang kene gurune yo. Klunyur-klunyur ngono yo. Janggelan iki ra nggo mangan. Iya janggelan glender-glender. Iku nek mangan janggelan, nek ngombe janggelan, nek ngombe sirup. Loh, nek ngombe sirup so. Heeh. Ketok Glender-glender. Ketok abang. Ketok abang ijo sirup. Nek ngombe kopi. Nek ngombe kopi. Iya. Ketok glender-glender ireng so. Kopine. Kopine. Ah nek ngombe susu. Nek ngombe Iya. susu. Hmm. Ngombe susu. Iya. Gak ketok so. Kok gak ketok? Ditutupi ya. Pacaran niku sing penting iki duduk pacarane. Apa? Tapi ke depane. Ngono lho. Pola apa? Siap-siap mrip. Ngene lho. Wong rabi iku aja ndolek rupa. Mlayu nang derek. Kaono. Ojo aku nyepuki rono aduh. Gak apa-apa kene. Anyar ngene iku kudu dibiasakno cek eling. Apa? Mengkane wong jejodohan niku aja ndelok rupa. Lah delok apa? Ndelok atine. Cocokno atine. Delokno atine. Mergo apa? Wong nek wis cocok ati padha ati, iku ibarate keluarga. Keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Berarti kudu kaya ngono ya, So. Iya. Nek golek wong wedok Iya, sing iya. kaya ngono. Mbak ngomong ayo. Mangkane kudu kaya ngono. Nek wong wedok nriman, wong lanang kudu nriman. Iya. Nek wong wedok selingkuh, wong lanang ya kudu nriman. Iku jenenge wong lanang goblok tung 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 tung. Kaya aku mau lho. Kaya iso aku takon. brit diangkrek. Lho. Pacarmu. Duh, lanang kok goblok ngono rek. wong lanang karo wong wedok. Heeh. Nek wis padha cintane, nek wis padha sayange, kari ngedep nang gone wong tuwa. Betul. Dene setuju gak setuju awake dhewe tetep kudu ngelamar. Iya. Mesti ngono ya, So. Lho, iya. Kaya sawangan Pak Mulyar iki. Rukun karo keluargane. Anak-anake ya rukun. Mergo warga desane ya melok rukun. Mergo apa? Mergo pimpinan adalah sosok yang siap diteladani. Berarti kaya ngono ya, So. Enak. Mangkane, So, aku neng gelek bojo, Ya. aku gak dhuwur-dhuwur, So. Bener. Sing penting neriman, gelem nampa anane. Iya. Nek gelem rabi ambek aku, gelem siap susah dem. Kok 23. Ketek. Aku juga ya. Kon karemu ya apa? Hah? Karemu kaya aku. Ngomong nang amrip, kono ngomong. Brip. Mas Ahem. Mas Ahem. Iya. Sing lemah gemulai lek ngomong. Mas. Mas Ahem. Kula nyuwun kados kanca-kanca lintune, Mas. Aku kaya kanca-kanca lintune, Mas. Mungkin nek sampean purun, Nek sampean purun, Mas. nyenengaken kula. Ngarep kula. Kakek bayar aku kabeh. Oh, lho aku gak bayaran. Gak apa-apa bengi ki tok ae menene gak. Iya. Ya, bengi iki tok ae, soalnya menisok prei ya. Betul, ya. Menisan gak badok. Iya. Wis karuan. Ayo Brip, kono gak gelem tak buak kendangmu. Ayo. Dulur. Ya. Kuwabe wong warga tempuran tak kandhani. Nek gelek bojo kuwi siji kudu nriman. Loro kudu gelem nrimo apa anane. Merga wong jejodohan iku selawase ora mek sampe sedina rong dina. Dung.
Ngomong ta sing cepet ngono lho, Mrit ngono lho, ngomong. Aku mau nerusno. Apa? Mulya kon mulya. Diangkrek aku ket manang kene braing gandeng-gandeng dilono. Kari gonge iki, kon cepet. Aku dilono tanda bedes so. Gak apa-apa, sing penting bayaran. Ngomong, Mas Hamrit. Sing penting Mas Hamrit. Ya. Rabiku kudu iso nriman. Soale wong rabiku siji sak lawase, gak sedina rong dina. Ngomong bareng. Rek, ojo ngonoan. Aku mau padane bedes iki lho. Ganteng-gantengnya aku timbangane kon. Lah, masih aku bedes kan rupamu kon ro. Kok nyambek Duh. Kon pacarmu kene. Kok malah mlayu rono, pacarmu iki lho ya apa maksudmu pacarmu iki? Ngene saya. Kon ndak rabi apa aja sini-sini lho. Aku iki karepku ya kata. Takono Pak Lurah lho, bayar iku murah. Wong rabi ndok kene iku murah bayare. Murah. Gak larang-larang. Pokoke kon heeh ya. Niku gampang. Heeh. Nek nikah iku lho sing angel. Angel so rap. Kalau nek nikah iku kan butuh restu teko wong tuwa. Iya. Sedangkan wong tua aku iku gak merestui hubunganku ambek keblek iki. Iya, ambek blatung iki. Berarti wong tuamu gak setuju hubunganmu karo Wanto. Iya. Gak setuju nek aku nikah. Makane aku bendina mbek iki rabi terus. Berarti selama iki awakmu hubunganmu iki kumpul kebo kon. Iya. Iya. Iki sing gak disenengi Pak Miliar gak seneng. Diakoni ae. Kok. Lho, kumpul kebo. Ya pisan pindho tok tapi ya suwi ngono. Iku gak oleh munggohe negara ya gak oleh munggohe agama apa maneh gak oleh. Tapi lah keblek kok. Lho, nek kebelet ya ngomong Pak Mudin. Sapa mang jenenge? Pak Mudin wis mule wong. Kate karek Pak Ketua Imam ta sapa iki? Lah iya, matur nang Pak Mudin, Pak. Kula dipun siriaken riyen ngono. Gak apa-apa ta so. Lho gak apa-apa. Berarti engko tak waleni nek wong tuamu gak gelem. Wes. Heh? Aku wis ngomong nang ngene Pak Mudin. Jawabe ya apa? Ngomong ngene. Pak Mudin. Isu-isu ya aku sapa nang Pak Mudin. Pak Mudin. Ya apa? Kula nedisiri. Lah kok Pak Mudin iku marah-marah metu printit nang kebon. Aku dijobokno godhong siri. Iya. Kon jogono godhong soro. Iya, godhong soro iku lho. Lah terus? Lah no Pak, kula niku nedisiri. Lah ya iki. Ngono. Lah sing salah ya kon, gambok gandeng. Kula pengin nikah siri kali Mas Wanto. Ngono. Berarti lek ngomong kudu digandeng. Kudu digandeng. Ora, sing salah ya Pak Mudin wong aku ngomong ngene kok. Pak, kula nedisiri. Iya. Dikek godhong soro. Lah iya. Ora salah yo. Wah. Pak Mudin ya gak njaluk digandeng. Kok nek digandeng diseneni bojone. Gak, maksudmu iki apa kok gak disetujui kan ana masalahe. Golek solusine iki piye amprih wong tuaku setuju. Iya. Mbok ambek bapak niki. Gak setujune mergo apa? Ya gak ngerti. Masalah apa? Iki kere. Oh. Ibuku itu kan orang kaya. Emakmu wong kaya. Ibuku itu orang kaya. Wong sugih. Iya. Oh. Iki kaum duafa. Oh. Nah terus makanya wong tuaku gak setuju. Mergone Wanto kere. Wanto kere, wong sepedahe kreditan. Iya toh? Iku Iya. kreditan macet pisan. Kreditan macet pisan. Iya, makanya wong tuaku gak setuju. Berarti wong tuamu karepe ku ndolek mantu sing sugih. Mantu sing sugih. Sing padha derajate. Iya. Wah. Terus karepmu ya apa nek sampe wong tuamu gak setuju, karepmu ya apa? Kon tak idoni kon kok lho. Ana wong ngomong kok. Karepku iku ngene lho, Cak. Ya apa? Karepku iku golek solusi sing apik ya Iya. sampai menemukan jalan cek padha direstuine ngono. Lah tapi gak kena iku. Maksudmu ya apa carane ibumu iki setuju? Iya. Kon njaluk cara? Heeh. Gampang. Apa? Apa so? Gampang. Gampang, ojo gampang-gampang kon. Lho iya, dikerek didukno. Dikerek apa nih? Dikerek. Oh, dikerek. Dikerek didukno. Dikerek. Nek gak kena ya dicoro. Carane? Carane ngene. Ya Saiki kon mergo wong tuamu gak gelem setuju karo nang Wanto, kon tak gawe alat.
Lah alat apa aku iki? Lah aku dadi alat apa? Gecet tok gawe neplok ibuntumu ngono lho. Kon iki engko tak cara. Heeh. Kon pura-pura kesurupan. Stop. Apa? Wong waras, wong gendeng, wong kek apa ae. Iku lho digolekno tombo cek waras. Iya. Nah, cek gak kesurupan. Lah wong aku iki waras-waras kok kon kesurupan iku lho. Suwi-suwi lah aku dadi anak buahe Pak Purnomo aku. So, Apa? maksudmu ki apa sih, So? Pacarku anyure kaya ngene mbok kon kesurupan iki lho. Iki lantaran iki carane wong tuamu kok cek setuju kon pura-pura gendeng. Lah ya iki ngene iki sing gak genah. Jalan keluar itu yang apik. Lah aku anggite suwi-suwi ayo mara-mara aku dikrangkeng Pak Purnomo. Kamu gila. Iya. Yang ini iki lho narik bokong-bokongane kaya bokongane sapi yang ngene iki lho. Sayang. Ngeyel. Sayang. Koyoke gak apa-apa deh, sayang. Terus Epo-epo gendeng ya. engko wong tuamu sakno, engko akhire wong tuamu ujung-ujunge engko gelem nikahno kono mbek Wanto. Kok aku lek pura-pura gendeng toh aku mudun. Diambung wong lanang-lanang ngene gak apa-apa wong gendeng kok diambung bebas ngono. Loh. Ya iya. Lho. Gak apa-apa. Kon terus syaratnya wong gendeng ero ah. Apa? Wong gendeng gak duwe izin. Lho lah ya, lah aku berarti malah diambung wong lanang-lanang ndok ngisor. Ya babahno wong inge gendeng. Diambung apa salahe lho? Lho iya gak apa-apa kan hukume. Yo aja, So. Ngawur. Alah mau diambung tok ae lho. Diambung tol ana diplorot-plorot. Ya gak apa-apa wong gendeng. Lho, pacarku, So. Wis gak ada solusi-solusi ngono liyane. Kon kepengin rabi ta enggak? Yo. Gendenge iku gak gendeng muda ngono enggak. Enggak. Gendenge iku gendeng omongan. Gak temenan. Gendeng catur. Terus. Dadi kon engko nek wis mlebu nang peranmu dadi wong gendeng, kon ditakoni apa ae. Jawab situk tok. Ora. Ora. Ya. Ditakoni apa ae, jawab apa? Ya, Ora. Sayang. Gak apa-apa, sayang. Demi kebaikan hubungan kita berdua. Ya apa? Ya wis, Iso ah? iso Dijajal ya? dijajal. Aku mlaku ya. Ya. Ya, laku, sayang. Aduh. Tingkamu iki lho. Pratekno kancane iki lho. Sampeyan tekon ndi, Dik? Ya teko rombongan kono mang metu rene nang omahku. Gagal wis buyar. Lah ngancane aku teko rombongan kono terus metu rene. Aku mau ngomong apa sih aku mau? Oh, iya muni ora ya. Takoni apa ae, jawabane kudu ora. Ora, sayang. Aja ngomong liyane. Ya wis. Ngono, sayang. Eling ah? Ya. Wis tak takoni. Ayo. Jenengmu inge? Aja ngomong liyane. Ora. Ojo, So. Sabar, So. Jare mang kok ngono. Gregeten aku are. Pacarku anjene lolo anjene. Jarene kok ngomong aja ngomong liyane ora. Ora. Tok. Oh iya. Ya. Dek, pen wis mangan. Ora tok. Ora ngono lho. Oh ya wis. Sabar ya, So. Sabar yo. Aku mlaku kok kene ya. Pacarku anjene lolo arek iso sabar. Gregeten makel-makel tak perkosa arek iki Ojo, kok. Ojo. Sampeyan mang teko ndi? Ora ngono lho. Kate ngono. Oh gak katik ngono. Tak uwek-uwek ra iku iki kok. Tak wek ngono, Oh sayang. tak wek-wek ngono ra iku. Ngomong ora. Ngomong ora. Iya, tak wek. Tak wek-wek ra iku. Wis iso. Tak wek-wek ra iku. Wis gak melok. So, aja muri-muri kan, So. Ditakoni apa ae jawabanmu siji, ora. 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 Sayang, jawabanmu Wis ora. Ora. Wis jajal takono jajal. Sayang kita pacaran ya. Anjene awakmu pacaran ambek aku kok teko kamu. Sabar, So. Anjene pacarku iki lho, lak lolo. Dosa lho gak ngakoni. Jawabane mang apa? Ora. Ora. Ayo takoni maneh. Saiki ngono arek wedok usume ngono ndek pacar ngomong ora. Dadi kon kudu ngomong ora. Ayo. Sayang. Dhewe foto sementara ya muni ora ngono ya. Wis aja kakean cocot. Ora. Ora. Demi cinta kita berdua, sayang. Ya. Biar aman. Oh ngono. Sayang, kamu kemarin tak dulang makan ya? Ora. Lah. Ya apa kok diintel-intel ya. Empuk
Ya, ngono ya. Ngono ya. Ora. Sopo sing makoni Mbah sih? Pak Mulyar sing makoni. Wis dikek dhuwit arep dhuwit apa enggak? Ora, Pak, ngono. Ya arep ya dikek dhuwit kok ora. Goblok. Kasih do rabi konku. Lah wong dikek dhuwit kok ora iku lho. Sementara iki ngomong ora. Gepoke. Ya. Pak aku aja ditakoni dikek dhuwit ya, Pak. Wis dikeki. Ya. Pokok ditakoni sapa ae Mbah iku ibarate pimpinan apa ae wong apa ae pokoke wis. Nakoni awakmu jawabmu situk tok apa? Ora. Ora. Wis ya. Oke, siap. Wis, apal nang kene. Tak tinggal. Betul, ayo toh. Ada tinggal. Sayang. Jaga dirimu baik-baik ya sayang. Ora. Apapun yang terjadi aku tetap mencintaimu sayang. Ora. Ya Allah. Sayang. Ora. Mending tuku bakso ya sayang. Ora. Embuh. Kene tibake. Budal sobo sampe yamene dikongkon blonjo gak blonjo. Nang kono wis blonjo tangga kepe gawe bancane bapakmu. Ora. Kon gawe dhuwit agak. Ora. Lho. Lah wis tak cepaki nang lemari. Ora. Nggak blonjo gawe bapakmu bancaan. Ora. Kon iki kopi ora apa gendeng? Ora. Gendeng? Ora. Waras? Ora. Ya ampun, anakku kesambet apa? Kok wedi aku kudu nguyuh rasane. Ya. Ditakoni kok bolak-balik ora. Heh, aku makmu, Nak. Ora. Aku mamamu, Nak. Ora. Aku bapakmu, Nak. Ora. Duh kok bapakmu sih lak lanang aku. Wah. Masuk angin kon. Ora. Darah tinggi. Ora. Jalur rabi kon, Nak. Ora. Waduh. Tambah gak jelas lu anak koyo ngene. Aduh. Pak, Bu. Gak ana wong pinter ta. Dukun-dukun sing iso nambani anakku. Tak tambahno kok, Nak. Aja kisi-kisine, Mak. Ora. Loh. Kok gak kepengin waras ta? Ora. Aku iku wis gendeng ketambahan kon tambah gendeng ngono iku lho. Waras, Nak. Ora. Loh. Ngang. Kesurupan tak kon? Ora. Oh, wani kon ambek wong tuwa. Tak idoni lho konku. Adik ye. Kang. Kon iki mau teko gerombol ndi? Kok moro-moro gak iso ngomong, moro-moro iso ngomongnya ora tok. Ora. Waduh tambah parah iki. Yo tolong sapa iki? Tolong. Tolong. Aku tak njaluk tolong ya. Ora. Lah kon mek gendeng tambah nemen apa stres aku. Ora. Tolong. Aduh. Ya. Aku tulung ono. Aku noda ono gak apa-apa. Pokok anakku waras. Suwe goblok. Anakku kono udan, kono angin. Wonten napa Pak De sampean kok donga Pakde matamu kono. Kok iso debus Pakde iku lho. Lah tak rungono kono suarane wong lanang bengok-bengok are. Ya suara kuntek. Tak cengir konku. Sing bengok mang sinten? Kok karo ta mataku kelop-kelop, bengesku monyor-monyor kok mbok Pakde. Oh, lah terus sampean diceluk apa? Tante. Heh? Aku lah tante ya. Ora. Ora ngono lho. Sampeyan cocoke diceluk Om. Wah, kok tak idoni kono. Apa sampean niku? Tolong, Dek. Tolong apa? Iki lah tak kongkon blonjo ke subuh ke banjakane bapakne. Heeh. Kok moro-moro nang tengah dalan wengi kaya ngene tak takoni.
Anakku iki Inge iki. Apa? Anakku jenenge Inge. Jenengmu lak Inge ya? Ora. Ora ngono lho. Aja akon-akon kon jenenge iki jeneng apik. Paling anakmu iki jenenge Darmanto paling. Iku aku, Cuk. Kok iso tebus Darmanto iku lho. Wong gak ngaku ngono lho jenenge. Lah iya perkara gak ngaku iki anakku kesambet. Lho, lah iya. Kampiran anakku iki. Anakmu iki? Kampiran. Mosok sih? Iya. Sik takonane. Sampean kampiran ta? Ora. Ora ngono kok. Lho. Hei, apa? Sini ya. Apa maneh? Tak gasak bongkok kok lho. Anakmu gak kampiran ngono kok. Iki lho ditakoni apa-apa aku mesti ngomong ora. Mosok sih? Iya. Kan ditakoni apa-apa muni ora ta? Ora. Ora ngono lho. Lah iya isoke ora tok. Icoke ora tok. Kon niku wedok sih? Ora. Lho, Lho padha pancine. kon iki anak iki. Ora. Kon kenal aku. Ora. Lho, ya. Ya apa? Kon mangan sego. Ora. Mandamen. Ora. Dedek. Ora. Lho ya. Kon iki wong. Ora. Oh Lho. iya. Kesurupan ya. Wah, wis karo. Aduh ya. Biasa wong kesurupan itu telung jam kas ngono mati bisa. Aduh, hari ngono. Iki anakku semata nyangmang iku aja sampe Semata wayang kok nyangmang. Aja sampe mati aku pengen lairno Gusara. Karepmu apa? Dolekno tombo ba dokter ba dukun sing penting isok marasno. Sementing iso marasno anakmu. Iya. Gampang. Gak usah ado-ado, gak usah njaluk tolong Pak Mulyar, gak usah. Pak Mulyar sapa? Pak Kades. Pak Kades ndi wong? Iku Pak. Pak. Ah, Bapak. Kok gak ngerti hubungan kau ya Pak Kades sapa? Oh, kon wargae. Cucu. Kon koncone. Cucu. Partner kerja. Cucu. Hubunganmu Pak Kades apa? Gendaan, ayo kasih sawer tambah Kak. Tak buka wadine tok iki. Gendaan wae Pak Kades iku wong alim ya. Anane aku gak iso meteng ambek Pak Kades kene. Aku ditinggal duwe anak iki iku. Ha iki dibelanjani awakmu kok. Nggih, Bapak. Suwun, Pak. Kon anak ambek Pak Kades ya. Ora. Lho kok bener. Gendeng anakmu iki berarti. Gendeng ya. Dolekno dukun. Gak usah ndelok ado-ado. Sapa? Koncone dhewe. Sapa? Lho, kon gak ero takone. Taji ku lak pinter sih. Taji. Taji. Bayan korupsi. Iya. Waduh. Lho, Iku musuh bembut-butan iku. bebuyutan. Lah iya. Kok sok oh. Kono sok kare aku misle. Bebuyutan. Lah iya. Lah iya, iku sing pinter. Gak iso. Lho, wong sak desa tempuran iki lara apa ae sing nambane Pak Taji. Delekno liyane Taji. Duit iku tak siapno. Duit tak siapno. Kon tak omong. Ono mendelas juta. 16. Kok mendelas? Liyane Taji. Gak ono. Profesor. Matek kabeh. Mriki mboten enten dukun. Wis gak ono. Ono iku mek koncane dhewe. Nek kon gelem nek gak gelem ya wis bapakmu gendeng gak ero aku. Aja ngono, Dik. Gak apa-apa, bapak anak tak gendeng, anak tak gendeng gak apa-apa. Aku isin are. Hah? Aku isin. Lah kon isin kon ya kudu gelem nampa. Itu nyoprot. Wis, gak apa-apa. Sing penting anakmu lah waras e. Isi-isi Dik. Sementing waras. Waras. Entarno kene. Padana mak biyen nglairno kon niku nyungsang. Angel tak odot-odot gak metu-metu. Mbok sing tak odot ku ndase penyu kowe. Eling-eling anakku gendhek yo gak sudi. Ambek rempeyek keting. Cak. Kon tak kandhani. Apa, Cak? Tak bisiki ae yo. Ya. Iki biasa gak gelem ngaku nek pinter. Berarti ilmune duku tapi Gak gelem ngaku nek pinter. ngono. Cek gelem ngaku. Engko atik wong ngomong gak iso. Cekelen antem ono.
diajar. Ajar. Lho, cok kuwatir mek perkara Pasti gelem kok. Gelem. Cak. Cak. Aduh, Cak. Kono hutan, kono angin sampean kok tambah ganteng, Cak. Tak jaluk gawemu, Cak. Ya suwe gak kepethuk be aku salah ya sepuron, Cak. Ya ampun, gantenge. Kacau. Obrange ciwir. Cak. Ya tolong, Cak. Napa? Aku iki duwe anak siji lho, Cak. Kok gak ono kene tak mbok mau liwat ndi sawandi kuburan ditakoni kok ngomong ora gendeng. Tolong tambah nono, Cak. Jarine rasa iku mau sing iso nambani mek pean tok. Jare sapa? Rasa. Iya, Cak. Ora iso. Apa, Cak? Ora iso. Tolong, Cak. Tolong kaya apa ora iso kok. Ora iso. Apa warak bagek. Totote kancem. Katoy. Disabar-sabari. Aku sing ngredem emosiku. Gak ono dokter dalu iki aku disarana rasa jare sampean. Tolong tak coki tolong kanthi welas kon jek gak direken. Ora iso. Iso ta, Kak? Kono gak iso kok. Iso ta, Kak? Gak iso. Iso ta, Kak? Kacau. Ayo. Iso ta, Kak? Iso ta, Kak? Aku. Iso ta, Kak? Iso ta, Kak? Iso ta, Kak? Mek perkara gelut ayungku gelut tulungan anakku dhisik. Aku ki duwe anak situng kasih lho bedes Jepang iki lho. Iku siapa? Alah. Anakku klik. Pisan kas tak sambati penuh. Tulungan anakku. Lara apa? Anakmu lara apa? Anakku iki ditakoni opo ae muni ora. Mbok teko gerombol ndi kesambet teko. Tolong, Cak, tolong. Aku iku isi dadi wong wedok. Iki mak. kene. Anakmu. Lho kene. Duh. Padha kok ngono. Kene. Lho, ndok ngono. Kene. Aku. Anakmu lorone Ya ngomongi mek ora-ora tok ditakoni apa sa apa. oh, dadi nek ditakoni ora ngono ta? Iya, Cak. Nduk, awakmu iki lara ta? Ora. Wong ora. Takonmu ngono. Lah piye? Wong ora ngono lho. Iki ditakoni sembarang muni ora kene. Nduk, awakmu ditakoni sembarang muni ora. Ora. Lho ora. Kesurupan iki ji ta ji. Kesurupan. Awakmu kesurupan lho. Ora. Ora. Masa masih rasa iki mau takon ya muni ora. Lho lah iya. Awakmu kesurupan ta, Nduk? Ora. Ora. Ayo. Kene, Cuk. Oh, ini. Aduh. Aku kena coco iki mancep. Mek gak iso nambani ngomong kok gak iso. Lho, lah iya. Wis tak tambani Sak kok. temen iki ngomong ora lho. Ditakoni opo ae ya ora. Lho ya bener takoni apa ora, takoni apa. Lah iya. Tak isen ada boto. Gergeter lho. Awakmu ditakoni apa ae. Piye nak? Ora.
Lho ora. Ayo ngantem omane tak pongo ora irungmu sing ben. Ngene. To Darmanto. Ya Ji. Ora apa to? Oh, kok tak ndi, Ji? Aku nek kene Surabaya to. To, untungmu sak genteng-genteng to. Ayo ta Cak. Sano. Le, sing iso nambani iki dudu aku. Sapa lho Cak? Anakku. Sapa? Pantoiku. Wanto. Heeh. Wah, aku kok geopuki. Ya celun lho, Cak. Kacau iki. Celun. Jembek aku. Ayo celun Cak. Malah kok lembengan kono. Pak. Ono, Pak. Aduh, ngene lho nak ya. Tolak-tolak kaya bidu. Gak oman lembeng. Ono apa, Pak? Ini nak bencong. Aduh, bencong kaya debok. Kacau diembek iki. Sumpah lho, Pak, ada apa dong nih? Begini nak. Saya ini disuruh dengan Gus Okta. Ki Gus. Gus Okta. Usokta. Nah, kok nambani anake ku ditakoni ngopo ae muni ora. Lah aku iki gak iso digawa apa Anak gendeng le. Anak sampean gendeng. Kesurupan ditakoni opo ae mesti ngomong ora. Yo anak sampean. Lah aku ora iso nambani digawa apa kuwi. Sing iso lah awakmu ya. Endi anak sampean sih? Iki lho. Oh, iki. Ngeten lho, Pak. Piye? Ambek Om. Wo, omane kon. Tante. Reza. Ngeten lho sebetulnya sing kata. Sepurane sing akeh. Aku iso nambani. Tapi jenenge wong duwe ilmu iku kan gale diketok-ketokno. Gale didodo-dodono. Terus aku iki kok ngalih ngono ta? Sampeyan ambek bapak ngale dhisik tak tambanane anak sampean. Ayo Cak. Tapi anakku aja sampe kono dai lho ya. Hah? Kon timbang nodai anakku, aku nodaono. Mau seret Om. Ayo jare tambane anak barang. Sampeyan ngale, engko tak tambanane. Oh jenenge duwe ilmu kesaktian gale diketok-ketokno nggih. Sayang, rencananya apa iku namanya jenengnya apa iku jenenge? Rasa wis top char pokoknya. Top char so. Jadi aku ambek kamu sudah gak ada penghalang sayang. Nek iso ngono terus saya bapak yo. Ayo. Epo-epo gedeng-gedengan. Ngene iki. Enak sayang. Ya. Jadi aku ambek kamu selalu. Ya Allah, sayang. Sayang. Ini ada penghalang sayang. Ada roh halus. Ada roh halus yang datang sayang. Hush. Ada roh halus yang datang menghalangi cinta kita berdua sayang. Motone kuku iki sakti sayang. Ajane wong tuwek-tuwek ku goblok. Wong tuwek kena diakali sayang ya. Ya, kok masalah ya? Iya. Awake dhewe bodoni, tapi kan awake dhewe cinta. Iya. Sayang. Iki gendruwone ana sing klambi bathik mbek klambi abang sayang. Klambi abang. Iki sing garai hubungan cinta kita berdua terhalang sayang. Ngono ya. Aman sayang. Nanti kalau kamu sudah menikah, kamu pengen anak berapa? Anak orang. Kesebelasan sayang. Ya, ayyuhalladzina amanu. Orang malu-maluan.
Sayang. Bajingan kok. Nggudu anakku. Aja ngepuy anakku. Nek iso bapane gepuh lho. Anak Bapakku ajarin. lu keliru. Pato. Heh, lembek aku. Bapakku ajarin ana towere abang-abang. Ajarin. Anakku asline gak gendeng woro-woro ane anakmu. Kosik. Awakmu ki sapa sing ngandani? Iku rasa. Rasa asu arek iki. Ayo ta. Rasa asu. Arek. Oh, Rukune re. rukun batukmu ngono. Ndasku benyonyong iki. Ndasku ki benyonyong. Lah nek ndak benyonyong, apa ya iso nyambut gawe? Rasakno lara. Ngono. Iku padha karo provokator. Mongko provokator iku ngerusak negara. Ayo. Esok karepmu piye? Karo gawe goro-goro tok iki lho. Takoni Pak Haji. Anjene sing garai iki mang aku. Soale apa kon garai apa? Loh, mergane ngene aku disambati karo anake Okta. Sambati piye? Arek iki wis seneng karo anak Peno. Tapi Peno karo Okta iki gak setuju apa maneh Okta. Gak gelem nek anake oleh teko Wanto. Lah iso aku wong sugih turunan darah biru. Lah apa itu kaum duafa ini? Darah biru kane abange takon. Kok saudara biru kakek mangan apa? Kayak manjet. Loh, kan abange lah berarti abange ku bilang. Mulane nek ndek abang-abang iku aja nang bathuk. Klanteng. Iya bener awakmu to. Dikene ndo bathukku kondangan. Kak, ya apa aku tetep gak setuju. Kok gak setuju le? Mak, saiki ngono wis duduk zamane. Wong rabi adik ndelok iki turunane sapa iki apa maneh Peno gak Karena rukun. turunane wong gak duwe gak apa-apa kena tak tonton turunane wong gendeng are. Lho Kak, Gendenge ditambahno ku waras, tapi nek moralmu bejat, angel tambanane. Lah apa kok ada moralku bejat wong aku ya artis. Artis apa? Artis yo gendeng ta? Wis Kak. Alah, maksudku ngene lho. Awakmu lak pedhot. Pak, aku terus piye rabi tagai. Saiki ngene. Ngene, Gok. Ngene, Gok, ya. Dhewe sebagai orang tua. Ya. Nek anak pola, bapak kudu kepradah, ya. Lah saiki awakmu karo aku wis tuwek. Lah iya, ayo dhewe iki sebagai wong tua ki ibarate kendi, Cak. Bok kecangking kon. Hei. Koncine kari. Bok iku nantiku. Hei. Mari oleh abing-abing pancing. Ati tenono tak uyuhi cocotmu kon. Ibarate kendi. Nah ibarate kendi bok kecangking kon. Kotong ya kecangking. Kotong kecangking. Heeh. Lah saiki nek anak duwe pola ayo disetujui. Soalnya apa? Anak iki besok gengeran. Lah nek tuwek gak duwe anak waduh soro 17 soro. Ngono aja. Ya wis be aku salah ya sepura sing akeh. Mek pancen Wanto seneng ambek anakku ya apa carane didelokno dina sing apik. Ditanggapno. Lihat Budi Budi Wijaya.